Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahil qail wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatallah. Wa qala aidun an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni amma ba'du. Nugroho sosih wilasaning Gusti Kang Akarya Loka. Mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasarira panjenengan dalah kula waradin sagung dumadi. Sagung para alim, para ulama, para masayih, para kiai, asatid wal asatidah setingkang sami rawuh. Kalagung genjuk katur mringarsa dalem Rama Kiai Abdurrahim, Rama Kiai Agus Abdullah Ubab, dalah sedaya para alim ingkang boten saged kula piji setunggal kaping setunggal ingkang tuhu tansah kula takdimaken. Para sepuh, bini sepuh minggahipun para pepunden sepuh. Sedaya ingkang sampun pono ing pamawas lebdo ing dawuh tuhu luhur ing budi saingkang pantes kinabekten. Para pangembahan-pangembating projo satrianing negari ingkang pantes sinudarsono. Kalangkung kunjuk katur mringarsa bapa ingkang hange usaraning adil wonten laladian Kuce Desa Leran Kecamatan Kalitidu Bojonegoro ingkang pantes nampi mastuti mring pepoyaning kautaman. Berkadang werdo tumaruna ingkang pantes sinudarsono. Kalangkung kunjuk katur sang yane pangombyong kadang Besan Sutrisno. Degih keluarga agung bapa Lasmin dalah ibu sumrambas te pangombyong temanten micil saking sido kumpul kagung sumawana putri ingkang satuhu bagyo mulya. Mestuti dawuh saha jejiban ingkang kedah sinangkul rikalenggan siang menika kula pinici ingkang hamengku gati nenggih Ibu Ngasri Sagotrah nggih kinen pratitisaken menggah tata urut reroncen adi coro pawiwahan tuin pahargyan ingkang arsa lumaksana. Saderengipun rikalenggan samangke kula matur kelantur nggih kepareng kula dherekaken tika sami saprung ngaturaken puji lan syukur kunjuk mring arsa dalem Allah Subhanahu wa taala kinunturan sih rahmat ugi nikmat saking arsa dalem Allah kula pun tika sami tinakdir saged makempal manunggal wonten setunggalipun majelis ingkang insyaallah mubarokah siang menika. Shalawat salam mugi tetep tansah kunjuk katur mringarsa dalam Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi hangajab mugi kula dalahan tika sami benjang tansah pikantuk syafaatipun amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin kagung miwah putri ingkang pantes nampi hanggung mastuti mring pepoyaning kautaman. Menggah tata urut reroncen adi cara pawiwahan tuin pahargyan ingkang arsa lumaksana dinarbuka kanthi atur pambuka saking kula. Hamba bilih wonten ingkang kirang titi ati-ati edi endah ing basa menyang sastra pun sedewi natesan sesarepan ingkang kula sandang mlaku nyuwun diagung sih samudra pangak sami. Laksitaning adicara ingkang kekalih nenggih wijiling upacara adat widi widana panggihipun temanten sarimbit sumusul kanthi laksitaning upacara adat krobongan sosung kemingkang putra temanten. Purna kalajengaken kanthi atur sabda luhur waosan pustaka aji Al-Qur'an saha lung tinampi atur sabda pasrah panampine temanten kagung. Kalamun sampun katitilaksana nggih enggal katindakaken minggah wijiling kirap narindra miwah satriya. Purna mangke Sri Atmajari sang temanten nggih kepareng nampi wasita adi mauidhoh hasanah saking pepunden wajib saha kapungkasi kanthi barokah doa.
Usono pratondo parkian siang menika purno nonten Sri Atmojeri sang temanten pun kanthi dening Rama miwahipun tindak tumuju pangurahan Jawi Sapronyadong idi pangestu saking sagung para rawuh ngiras pantes ngontapaken cengkaring sagung para tamu undangan kagung putri kalangkung pangombyong temanten kagung. Mekaten Bapak Ibu menggah totoro terurun senadi coreng kangar solo maksono hamur wanita mapa ingkati pun pahargian ri kalenggan samangki tinar buko sesarengan kanti wawasan suratul fatihah ala hadihin niyati sholihah al fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur sembah sewu kangge panun tanpa upami kunjuk sedaya para rawuh kagung putri ingkang sampun abebuka wiwaraning suka menggah tumapa ing kati pawiwahan pargyaning kang arsa lumampah siang menika mugi kanthi barokah suratul Fatihah kala sedaya pinaringan gancar langsar angsal sih kanugrahan saking arsa dalem Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Sepisan malih nggih kula ngaturaken pambagya wilujeng siang sugeng rawuh Bapak Ibu tamu undangan kagung putri nggih kalangkung penderek temanten ingkang micil saking sido kumpul leran kalau dengan semangki sekeluarga adalah pangombyong kawustoro rawuh gestoe mawon kadang-kadang juru among tamu pun sambut menggah rawuhipun Bapak Ibu ingkang sampun sami rawuh semoga sedaya pun pinaraaken wonten. Sinar tan romo miwah ibu pun mahar geo putro mbayang kari siwinin da agen laksitan yang adi coro tanem jeri mengkuwerti pun romo ibu misudo atmojo ponang temanten minongkorojo sedino ratu sedaru semoga Bapak Ibu besan keluarga saking sido kumpul nggih Bapak Lasmin miwah ibu atawi ingkang mewakili monggo. Kawus toro antawis kalih keluarga Bapa Lasmin miwah ibu dalah ibu ngasri gotrah keluarga ajawatasto mangun tali silaturahmi mugi kabegjan kamulyan
kah titik rahayu saking ngarsanipun Gusti kang murbing dumadi. Purno sigro katindakan wijiling kacar kujur. Kiyo jumangkah nimasayu sang kenyonggih kepareng ngaturaken guna lan kaya tumungkul kot semprati ngaturaken tilam mulya arto receh beras kawat kang sinebat kacar guco sigro anyuntek guna kaya Mas Bagus Aino Najib ngaturaken guna kaya mring ngarsanipun ingkang garwa tuhu trepindo curiga panggih warung sedyanipun atmojo ponang temanten sarimbit kepareng jengkar ngaturaken guna lan kaya mring ngarsa ingkang rama dalahipun Romo ibu yang geramku, kau ngaturaken guna kaya mring ngarsa panjenengan. Bok pilih sawanci-wanci kasuwun malih Romo ibu. Purno sedyaning kang putra teman. Sigro kalajengaken wijiling dahar wali. Sinartan kadang kula putri timur cacah kekali pun ngaturaken dedaharan ingkang halalan barokah sedaya ngaturaken donga mring ngarsaning Gusti kang maha kuasa kanthi maos Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar kumlawi astadira temanten sarimbit Anglahabi wijiling bugo jenar mengkuwer dianggenipun temanten sarimbit benjang ambyur lelomban wonten samudraning beprayan agung pun manggih perkawis kang sinebat bagya mulya nikmat seneng lan sengsara kala montoh cinandra siang menika lir kadya raja sedina ratu sedalu purna sedyanipun kang putra temanten arsa hangunjuk kaunjukan tirta wening kawustara kumlawi Mas Bagus Aino Najib kalian Mbak Ike serupat-seruput hangunjuk tirta wening sakolo tansah nambahi daya kekuatan lahir tumusing batin atmojo ponang temanten sarimbit bernangge nyesami ngunjuk kaunjukan tirta wening arso anglahabi menggah dedaran sarwi di sarwi peni wujudipun dedaran kang kajangkepi maneka warna ugi maneka warna rasa mugi bebrayanipun atmojo temanten sarimbit manggih kabegjan kamulyan katitik rahayu saking ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi paripurna sami ngunjuk ngelahapi pasugoto dedaran sarwi endah edi lan peni dia temanten jengkar saking sasono rinenggo arso ngaturaken sungkem mring arso Rama dalahibu fal wardu tadawwa
pun nganti kang garwa kinasih lumarap ngarsa rama pun ibu ngaturaken sungkem ibu yo nggih anak bocah ayu sungkem kula ngarsa panjenengan nyuwun tambah doa pangestu ibu yo nggih anak bocah ayu paweling kumarang si raja lali salat sembahyang minangka kewajiban lakonana yangge sumedhotipun manah rama dalahipun nampi sungkemipun penang temanten sarimbit sakala tansah ngelus-ngelus pamedangan kanan keringipun ingkang putra temanten menapa toh darunane penang temanten sarimbit ngaturaken sungkem ring arsa rama dalahipun sedaya enget bilih rama pun ibu ingkang sampun paring parampita hangukir jiwa lan raga alit ngantos dumugining dewasa sumbuh ing swasana Mas Bagus Aino Najib ngaturaken sungkem ring arsa ingkang rama rama yo nggih anak becak Bagus sungkem kula mring ngarsa panjenengan nyuwun tambahe donga pangestu rama sumedhotipun manah rama pun ibu nampi sungkemipun temanten sekalian sakala tansah ngelus-ngelus pamedangan kanan keringipun atmojo temanten sarimbit manunggaling karso kinukah rasane hamung sajuga kang sinepta kanthi mekaten purna anggen ingkang putra temanten ngaturaken sungkem ring arsa rama dalahipun bersama kedua mempelai jangkep wonten qiraatul Quran lunga tinampi ugi atur sabda luhur mau itu hasanah saking arsa dalem rama yai ugi pun pungkasi kanthi barokah doa milos tim monggo ibu bapak saking sido kumpul ingkang wonten ngajeng semoga ibu pak lek pak de budhe satu buah lagu niki tuhu dahat kalinggo murdo nggih sedaya mawon ingkang sami rawuh sabar sawetara purna pak lek ibu lek ingkang wonten sasana pelaminan menika kangge foto keluarga.